Sabar longgi ya. Pisan aja nangis yo capek Gus. Sesuk tak terne yo ngi yo. Salaman sing ngi. Yo aman longgi. Dan salaman nduk kira nduk. Ki tenan nangis. Yo yo. Tak kira lek guyon. Yo nangis ya gawat. Sabar yo. Yo nduk. Diatur nih yo. Dibacotke. Lek nangis disalami, Bopo. Yo kudu wajib pasal 27. Aku nangis. Jadi asline kudu disalami tok ngono asline yo wis langsung muarem deh. Oh ngono ya. Yo. Bangkesan. Yo. Hey hey. Oh, oh. Latihan beri jroning atiku. Moga Gusti paringono pepadang kabeh lakon urip iki. Ika Kusuma. Sumbernya audio. Ayo cok. Ya toh, iki meng sampai juru tulis lho sampai ngono. Ngene jajale lho. Juru tulis mbak-mbake sampai ngene, geleng-geleng. Sampai geleng-geleng. Iya, ngono lho. Iki mau maneh mungkin Mbak juru tulis sama bapak-bapak juru tulis nanti nyanyi di sini. Boleh. Awake dhewe kan muarem. Yang penting anggi aman ya ta, dikondisikan. Lek cara Gil karo Bim kuwi aman terkendali, aman. Apa maneh Mas Yud. Lah niku. Kuwi wis kutuk-kutuk. Kutuk bisa ya. Kutuk-kutuk. Lek Prendi sik rada galak ya rada ndak. Samar-samar tengah-tengah. Lek sing tengah super jumbo. Burem. Sing tengah burem. Ayo dibacotin nduk, monggo nduk.